Wih, telingane klewer-klewer bolo iki. Lentur. Spek sampean cek sendiri, sampean amat-amati sendiri untuk jenis kambing yang kita jual hari ini. Didone, Mas. Didelok wedhuse sehat pincang apa ora? Aman. Betina iki nek terus dibuka rego sampai piro, Mas Jelas? Spek kupingnya koplo-koplo iki dirego piro nggih, Mas mau, Mas? Ewe, Mas. 1 juta. Anak RR jantannya Mas Jolos yang ada di kandang yang di sana ya, yang di sana ngono, Mas, yo. Iya. Heeh. Mas, lek spek ini ki kira regane sampai piro ya, Mas? Oke, dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Weh, ini cuacanya jan udan, nama iki mau, lur. Pas liputan reneng terange, maka tesu tekan yahene urung eneng terange, dulur. Dan pada kesempatan sore hari ini kita berada di Kecamatan Madiun, bolo ya. Eh, kecamatan yang tinggi, Mas? Kecamatannya Madiun. Kecamatannya Madiun, bolo nggih. Desane ngendi desane, Mas? Desane Banaran. Terus dukuhane ngendi, Mas? Dukuhane lali, lur, ya. Dan hari ini kita berkunjung di tempatnya iki mau sing duwe kandang sik repot, lur. Sik repot gawe adonan pakan. Dan di sini kita masih di tempatnya saudaranya Mas Jolos. Ini Mas Jolos ya? Saudaranya Mas Jolos, dan tadi mohon maaf sekali sang narasumber kita katanya masih malu untuk kita konten, lur, ya. Jadi diwakilni karo Mas Jolos, ngono, Mas Jolos ya? Nah, ngono, lur. Dan materi hari ini untuk yang kita jual ini ada warna kepala merah jerabang idamanmu, bolo ya. Iki idamanmu, dan sebelum kita spill-spill hargane, kita anu, lur, kita review-review dulu untuk materi kambing yang mana yang kita jual dulu maksudnya, bolo ya. Kira-kira nek pinten niki, Mas Jolos? 4 ekor. 4 ekor. Ki sini jobo kandang iki, Mas, ya? Ya. Ya, ki sik sementara sik tak anu, Mas, tak spill-spill materi ning kandang, Mas, ya. Karena yang kita konten hari ini masih pemula, bolo ya. Masih pemula. Terus wedhuse speknya pun yo rodok lumayan apik iki, lur. Dan ini ada pejantan iki. Di sini jero kayak anu, lur, kayak babonane. Iki sini jero ki dijual, Mas, yo? Belum, Mas. Belum nggih? Belum dijual, bolo ya. Nah, ini sebenarnya di sini ada induk-induk. Ketok iki sing duwe iki hobine yo jerabang, lur. Jerabang kepala kepala merah iki, bolo ya. Pun kawinan RR, Mas. Oh, sampun kawinan nggih. Nggih, tiga bulan. Tapi iki tuh ada kan udah, Mas, sing kuwi, Mas. Konten nek enek sing minat ben tak wae nomor. Nah, ngono lho, bolo ya. Kalau kena diri. Dan mohon maaf sekali kita tidak bisa menemui sing duwe ternak iki lho, Mas. Neng aku yo tak temoni, lur. Soalnya yo pertama kita perkenalan terus ngenalne fame. Yo itu yo ditekoni to sing duwe wedhus, Mas yo, Mas, yo. Nggih, Mas. Dan tadi sudah Spill kayak iki. Oh. Isin ya ben ya, Pak, spill. Dan tadi sudah bilang sama saya, "Mas, engko tolong diwakili karo Mas Jolo saya. Soalnya aku sih dulure," ngono lho, Mas. Nanti bicara harga langsung ke Mas Jolo saja. Ngono, Mas Jolo, ya. Nah, mungkin seperti itu boleh ya. Heeh. Terus langsung kita spill yang kita jual hari ini. Nah, iki pertama ini jantan yang kepala hitam, boleh ya. Hampir 5 bulan iki. Nah, saya, Mas, tak cek saya, Mas, ya, tak cek. Nah, iki. Cek, nah iki. Telinga lentur. Nah, dari bawah dulu, Mas, red. Nah, kita spill sih, Mas Jelas sama Mas. Aman ya, Mas, gak sanglir, Mas. Astagfirullah. Telur dua. Ojo sampai metu anu nih kayak. Nah, aman, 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 boleh aman, aman. Nah. Iki ada lagi yang kepala merah. Iki betina, lur. Betina niku. Iki tergolong doro apa dere iki, Mas? Dere, Mas, ya. Dere ayu iki, lur, ya. Iki tak spillne. Nah, iki bolo ya. Nah, ini. Nah. Terus langsung ke harga, ya, Mas, ya. Ah, Kita awali dari mana dulu, Mas? Ngrusui, Mas, engko lek ngampe metu anune iki engko kena pelanggaran neh aku engko, bolo. Ah, iki lho, bolo. Nah, iki. Sik dispill alon. Nah, gentenan, gentenan, gentenan. Nah, gentenan. Nah, iki ben penak laku video, bolo ya. Oke, sip, masuk. Dispill sik pasungane, Mas Jelos. Telinga kita spill. Nah, iya. Mas, kalau boleh tahu umurnya berapa ini, Mas Jelos? 5 bulan, Mas. Umurnya 5 bulan nggih. Hampir 5 bulan. 5 tanggal 5 5 bulan. 15. Nah, berarti sekarang umurnya 5 bulan nggih, Mas, yo. Nah, calon calon pejantan tak spill bolo ya. Nah, iki wedhuse waras sehat untuk breeding ekonomisan bolo ya iki. Anu, induke ada, Mas, di sini, Mas? Induke niki berapa? Oh, induke jerapang bolo ke bolo. Nakal. Kayak duwe jerabang, bolo ke, bolo ya. Terus keluar anak kepala hitam. Jantannya, Mas? RR, Mas. Oh, anak RR yang di kandangnya sampean nggih? Nggih. Nah, iki lho, bolo, anak RR iki lho ya. Nanti Lalah metune pala hitam. Tak duduhi videone lho iki ya. Sampean maju ini, Mas, bejo mbudaki sampean rene, Mas. Oh, munggah, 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 munggah lah iki. TB ini kira berapa ya, Mas? TB ini kira-kira, Mas, ya? Kurang lebih 70 up nih, Mas. 70 up, bolo, iki, kurang lebih nggih. Heeh. 70 up lah. Umur 5 bulan gitu loh ya. Masuk ini dhisik, heeh, seret. Ekor aman. Aman, ada dua, ora sanglir, bolo ya. Anak RR jantannya Mas Jolos yang ada di kandang yang di sana ya, yang di sana anu, Mas, ya. Iya. Heeh. Mas, lek sepeng ini kira-kira regane sampai piro iki, Mas? 4 juta, Mas. 4 juta. Ya. Iku 4 juta net apa nego iki, Mas? Ya nek sak ongkire nek ngono. Oh, sak ongkire sudah net, oh, sudah net, Mas, ya. Nggih. Nah, sepulau Jawa sudah free ongkir. 4 juta sudah free ongkir sepulau Jawa. Pulau Jawa. Jantan umur 5 bulan. Anak jantannya Mas Jolos RR bolo ya iki. Nah, sip. Ya kalau nggih pemberitahuan urung mesti nek RR iki tidak utama ora kawin abang. Metune abang. Ternyata iki induk jerabang, kepala ne jantane jerabang merah, keluar anaknya kepala hitam bolo ya. Kadang kalau ini kepala merah ya metune kepala hitam. Heeh, iki bolo ya. Kadang ini ngomong, "Apa anaknya ora didol?" Mbok ini isik, Pak, isik mau diproses neh. Dadi untung masane mesti metune kaya kuwi. Lah adalah betul. Oke, siap. Mas. Matematika, Bro. Oke, siap. Terus ganti materi yang lain, Mas. Ganti. Gigi. Hari ini kita informasikan ada beberapa kambing calon siapan breeding, bolo ya. Tak promosekne iki engko, bolo ya. Sing dipromosin ada 4 ekor. Iki dimasukkan. Nah, iki ditokne sing betina, bolo ya. Engko lek bolak-balik numpak-numpak engko metu anune aku kena pelanggaran neh. Engko ditokne neh engko, bolo ya. Disepi. Sip. Nah, terus langsung geser sing dere ayu iki dulur ya. Dere ayu. Iki. Sing cantik. Pas iki jan rela berhujan-hujanan iki, dulur. Mas Jolos bareng iki, lur. Muga-muga iku ene sing sold out. Nah, iki langsung geser Betina. Sing warna kepala merah betina iki, bolo. Jantannya juga dari sampean juga pasti, Mas? Saudaranya kepala hitam tadi. Oh, iki mosok, Mas? Nggih, kembar ya. Oh, alah, berarti satu induk dengan babone jerabang kalau bolo. Malah kaya mlebu neh to yo yo. Aku nak dua ekor, satu kepala hitam, Iya, satu jadi sedih. Mas, yang ada. Wih, telingane klewer-klewer bolo iki. Lentur. Spek sampean cek sendiri, sampean amat-amati sendiri untuk jenis kambing yang kita jual hari ini. Nah, madhep ini, Mas Jolos, ben kowe tak nyuwuni, Mas. Nah, dalah iki bolo ya. Heeh. Wes cek aman, ada dua, kayak putingnya ada dua, bolo ya. Heeh, ada dua. Pun didokne, Mas. Didelok wedhuse sehat pincang apa ora? Aman iki. Umurnya berapa, Mas Jolos? Sama, 4. Umur iya sak kandung mau, bolo ya, sak kandung. Eh. Anak RR iki, bolo ya. Kira-kira sing spek iki, Mas, sing betina iki lek terus dibuka rego sampai piro, Mas Jolos? 4 juta 200. 4 juta eneng 200 e. Iki sudah free ongkir. Sejawa juga. Lah iki lho, bolo. Iki 4 juta punjule 200, dulur ya. Calon babon warna kepala merah. Untuk breeding ya, breeding ekonomisan, dulur. Umurnya 5 bulan. Anak jantannya Mas Jolos yang ada di kandang yang di sana, lur, yang tak spillkan, lur ya. Nih, kita buka harga 4 juta 200 sudah free ongkir sejawa iki, bolo. Terus geser lagi, Mas Jolos, mana yang kita jual lagi? Wih bene, Mas. Ini ya. Iki ben, Mas, iki, Mas, tokne, Mas. Iki sing speke anu, bolo, speke ekonomisan iki, bolo ya. Heeh, iki. Nah, iki sik ben dicekel, tak spille saka njaba. Karena mohon maaf sekali mungkin jarang dicuci ya, jarang dimandikan, jadi rupanya rada blawus iki, bolo ya. Ya ngono to, Mas? Nah, iki bolo ya. Heeh. Oh, jantan tuh, Mas, iki, Mas, yo. Jantan. Oh, jantan iki, bolo Iya, ya. anak RR, Mas. Wah, anak RR juga. Nah, iki dulur ya, anak RR juga iki. Heeh. Ini breeding wis. Oke. Umurnya berapa, Mas Jolos? Ini 2 bulan lebih, Mas. Hampir 3 bulan. Umur 2 bulan menuju 3 bulan iki. Sebenarnya anaknya tunggane loro, Mas, ya, kayak sitok ning kono tak spille, lur ya iki. Heeh. Anake apa, Mas, jenenge? RR. Anak. RR juga iki. Mas pilih. Iki jantan, bolo, ya. Si Mas, pasungnya, Mas. Dicek pasung telinga. Oke, siap. Nah. Driwul kalane iki. Iya, Mas, awas HP nih. Nah. Sampo ngono. Iya, Mas, mungkin yo karena cuacanya memang seperti ini, hujan terus. Nah, contohnya iki lho, bolo, iki hujan terus, bolo, iki. Dadi jarang diguyang iki lho ya. Kayaknya tak info iku Mas Fardi katene wedhuse lah. Mungkin ra canda tenagane, Mas, yo. Ra canda tenagane. Nah, sesi aja ngaling-ngalingi we, aja ngaling-ngalingi, Nduk. Aja ngalingi, Nduk. Narsis ya. Heeh. Terus Mas Jolos iki kira-kira sing dipromosine sing iki kira-kira di mahar piro, Mas Jolos? 3 juta. 3 juta. Iki jantan, bolo. 3 juta yang jantan nih, bolo, ya. Nah, Saged iki. nego. Oh, nego. Nggih. Iki 3 juta nego, bolo. Engko dikeropas. Iya. Indomaret ae. Negone tipis mau kandel iki engko. Gampang kok japri. Oke, nanti nomor telepon nanti tak cantumkan nomor siapa, Mas Jolos? Nomor kula mboten ngono. Nomornya siapa langsung nggih? Oke, siap. Oke, saged tanglet. Oke, siap. Tapi nek khusus saya sing minat misalnya babon, tak wae nomor sing bebas sampean. Nah, oke, bolo. Jika minat Alot, nggih. yang babon, soalnya ada yang kawinan, Mas, ya. Nggih. Bisa langsung hubungan dengan yang punya kambing langsung ya, Mun. Mboten wani nek babone. Ah, regane sik demen-demen e. isik tanda tanya sing didol orane, Mas, ya. Ah, Oke, nggih. siap. Kok mbok menawa diwehi tawaran dhuwur nggih oleh. Ya ora ngerti kan. Lah ngono lho, bolo. Terus geser sing kae, Mas, sing kupinge rada koploh, Mas. Iki koplos ora. Nah, koploh selera rakyat, hargane kita buka sekalian nanti. Mbuh larang, mbuh murah, tak buka rego kabeh, bolo, ya. Nah, iki. Nah, iki warnane juga. Hah? Saya jajal dono, Mas. Kok aku krungu-krungu rego sak juta iki kaya apa spek iki, bolo? Iki spek. Oh, telingane masih daun telingane koploh-koploh kaya godhong gedang iki jere, bolo. Nah, saya tak speke. Tak pilih speke, bolo, ya. Kena tinggi. Ki sak kandung, Mas, ya. Tapi kok ya metune ki ya beda kuping ngono lho. Modele kuping mbok yo padha nyapa ngono lho kuwi lho. Nek yo kersane Gusti Allah ya ditampa ae lah. Iki ya, Mas Jolos, ya. Nah, iki tunggalan iki, bolo. Iki sing anu betina, Mas, ya. Ya, Sik sik, bolo. Sik, bolo, ora ketok, bolo. Sik, bolo. Betinane ndelik iki ya. Ndelik-ndelik. Oke. Nah, Mas, iki sing spek iki kae spek kupinge koplo-koplo iki dirego piro nggih, Mas, mau, Mas? Ewu, Mas. 1 juta. Iki oleh kurang apa pas iki? Ewu. Ya nek dipaketne dijumuk iki ora kurang. Lah, dalah sik sik sik. Boleh lah, tak paket ngono pisan. Jadi kalau dibeli per satu ekornya, bolo ya, iki 1 juta, ya toh, Mas, ya? Iki 1 juta sing sing betina. Terus sing jantan iki mau 3 juta. 3 juta masih nego. Terus lek dibeli satu pasang? Wis 3 juta 700 free ongkir. 3 juta 700 sudah free ongkir satu pasang lah iki, bolo, ya. Wis tak sepilih kabeh. Lakune besok kan iki kena nggih pajak kan. Oke, siap. Nah, iki, bolo, ya. Kadang-kadang kan masuk koplong nek diselangne kupingan sing menake iku anakane wis enek juga. Iya, Mas, betul sekali ya. Oke, betul sekali. Ah. Enek golek koploh aja sing aku sing lemes iki. Engko cara ke depan ki harapane lembek luwih akeh. Oh, ngono, Mas, ya. Oke, siap. Kan iki kan ya jutaan itu. Ah, oke, bolo. Ah. Jadi anu, Mas, ya, yang kita keluarkan hanya 4 ekor saja, Mas, ya. Oke, siap, Mas. Soalnya tak iri-iri harus gendem, Mas. Belum kita jual nggih. Soalnya ya. Oke, siap, Kan Mas. paket sing tekok Pangeran Jolos sing paket kawinan. Iki eneng yo. Kuwe ya, Mas. Heeh. Terus jadi anu, Mas, ya. Hari ini konten kita pertama di tempatnya saudari sampean. Nanti di part kedua di kandang sampean sendiri. Ngono, Mas, ya. Soalnya alasannya iki mau sing duwe kandang isin, Lur. Arep di syuting isin, jadi diwakili karo Mas Jolos saya. Iya, Mas. Mungkin seperti itu, Mas Jolos, nggih. Iya, Mas. Oke, sembah nuwun, bolo, nggih. Hari ini kita keluarkan ada empat ekor betina, ada dua ekor, Mas, ya. Dua ekor. Jantane dua ekor. Iki sing regane 4 juta punjul 200 iki. Engko tak setine, bolo, ya. Terus ada jantan tadi sudah kita buka harga semua. Harganya pokoknya intinya transparan, Mas, ya. Kalau usah didele ini, Mas, ya. Tapi mbuh larang mbuh murah tetap dibuka harga. Hah? Jika cocok ya monggo bisa cek cek kandang atau hubungi nomornya Mas Jolos. Mungkin seperti itu, bolo, ya. Iki cuacane ya kaya ngene iki lho, bolo. Nah, neruwet sih kaya ini iki, dulur. Nah, iki. Iya, Mas, ayo, Mas. Nah, iki. Sampun, Mas Jolos, nggih. Iya, Mas. Oke, dulur. Video kita nih kita akhiri dulu nggih. Kita berada di Madiun lagi. Desanya mana tadi, Mas? Banaran. Banaran bolo ya, Bu. Banaran Klorokan. Heeh, Klorokan iki. Heeh, gandeng iki Banaran, Mas, ya. Banaran di Jawa Timur, Madiun. Barangkali ada yang minat dan cocok bahan-bahan breeding warna kepala merah atau kepala hitam, ada satu ekor tadi. Bisa langsung hubungi nomornya Mas Jolos, Mas Jolos ya. Iya, Mas. Mungkin seperti itu, agak kurang bina dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, tetap.